kandang. Jangan lupa pagi-pagi beraktivitas bro. Berjumpa lagi di channelnya Mas Faiz ya. Oke. Itu aku mau. Aduh. Nah. Bu, buang tinggal tolong atus bola aku. Udah bola. Telepon aku tak sunat wingi. Masih sik babuk bola. Tak sunat wingi. Bulanan ya. Anakku sik babuk aja tas sunat ya. Kalau ini lanjut nyapu aku. Oke, Edi. Ini anu ada. Apa? Jangan lupa. Ada di. Ada. Gini mulai lah. Kakaknya tinggal tanam. Hah? Kakaknya tinggal tanam. Ini keranjang. Pengen keren. Halo bro. Bon aku ini sing sunat mam lawuh apa iku jenenge kutuk. Enggak kutuke dilang make. Ku make. Terus dolanan kuwi. No. Ki mimi obat lho le. Pendang-pendang sehat, bang waras, garing. Lanjut bola iki karo anak-anakku. Mainan. Panasnya pual. Jangan pal panasnya ya Allah ya. Sing baru sunat bro. Mau ki? Ikan bodoh.
nyantai bolehmu. Jadi panas apa? Nyantai sama kayak. Mundur. Ini. Tuh. Mantap kan? Tak sih aneh. Woi, ngopos. Ini apik bala. Sas. Sas. Oh, apik tau bala. Sas. Sip ta. Op. Ana. Waktune luhur iso ana kowe. Wis mulai salat dhuwur iki. Iki aku arep wudu sik. Oh ya. Iki bolo aku tas bali ke masjid salat, mari ngono yo kandang sik. Pakan kuwi sik kae engko golek neh. Sak ditingkas lah. Wis ra sik dongak danguke prawane sitok ya. Jadi dah. Ya dah. Dekem-dekem ala bolo. Nah iki bolo aku lanjut ke kandang terus nang sor blimbing ngeses. Arep ndelok ibu abah blimbing ini lho bolo. Wingi tas diunduh bolo dadi sik arek cilik-cilik. Nah ya dah. Dibungkus ini iki sing ora dibungkus ngono kuwi. Ya ngono ku bolo. Kudu telaten bolo. Nek enggak telaten ora panen. Iki ana buah naga bolo. Nah, buah naga. Kas nglolor-nglolor ya. Iki aku nek Tegalan iki, nek Tegalan sing etan bolo. Sing tak bimbing wingi lho sing tak pupuk wingi. Ketok rebutan bolo iki. Nah, kaya ngono ya, rebutan ketoke. Tak pupuk lah kasane iki. Tanduran ke atas bolo. Bodi dhewe 3 4 Iki lanjut bolo iki aku nek kebon jerukku dhewe iki. Nah, iki. Nek kebon jerukku dhewe.